Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, kados pundi kabaripun? Mugi tansah sehat, semangat lan sedaya lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos alaming lelembut anggitanipun Nino SG kanthi irah-irahan dinunuti peri pupuh. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Dina Minggu awan panase sumelet. Nanging kanggone para muda sing seneng plesiran, rekreasi ora dadi soal. Kanggone sing padha makarya ana babagan transportasi kendaraan, dina Minggu malah kerep antuk rejeki nomplok. Obyek wisata Pantai Pupuh ajeg rame. Wong-wong saka njaban kutha kang arep nyawang endahing pesisiran andhaan akeh kang nggunakake jasa angkutan sepeda motor, ojek. Biasane wong-wong mau dumadi saka keluarga lan nom-noman sing isih nedeng-nedenge pepasihan karo sir-sirane. Sawijining nom-noman aran Murtaji, tukang ojek kang biasa njanggol ana cedhak terminal, ora nate absen saben dina Minggu esuk-esuk wis sumadya. Muga-muga kaya minggu kepungkur. Lumayan, 2 rit 10.000 rupiah. Tangane Murtaji karo ngelus-ngelus tangki sepeda motore RX weton taun 79. Ayo, laris. Olo-olo ngerjekeni. Pangalembanane kebak pangarep-arep. Pasaran lagi sepi to, Ji. Kok pirang-pirang dina ngojek? Aloke wagimun karo mudhun saka oplet. Kancane Murtaji bebarengan menawa dodolan palen menyang pasar Ngunut. Amung wae dina kari-kari iki tansah sepi. Mula nyambi ngojek sepeda motor. Murtaji motol kelas loro SMA sebab rogate cupet. Adine loro uga isih ana SMP kabeh. Ora mupus amarga iku nyambung dagangane swargi wong tuane lanang idep-idep nyangga ekonomi keluarga. Luwung bisa nyokong sekolahe adi-adine. Nalika bapake isih urip ditinggali sepeda motor. Yo amarga omahe rada adoh karo kutha, ngiras kanggo kulaan dagangan. Yo tinggalan saka bapake kuwi, saiki dianggo ngojek. Janggolane ora nate ngalih. Ajeg prapatan cedhak terminal. Angger sabar, telaten, rak rejekine akeh. Ora susah grundel utawa serakah. Gusman, kanca kendhale Murtaji nunggal pakaryan kondo sambi guyonan. Murtaji mung mesem.
Karo dene apa to Mas sing diburu? Akeh kanca kuwi rejeki mara. Wangsulane ngono karo tangane buka tutup tangki sepeda motore. Beres, bensin kebak, karinari penumpang sing arep numpak. Ngono batine Murtaji. Mula menawa ana ing pangkalan ngono iku padha guyon, rame nunggu calon penumpang. Kudu telaten tur pinter ngrayu, grapyak, semana. Dina minggune dong ketiban rejeki. Isih isu umun-umun wis ana wong butuh. Bakule souvenir ngongkon ngeterake menyang pupuh. Mulih lagi ndangkrok, wis dianyang nom-noman, arep plesir uga menyang pantai pupuh. Daden-daden rega 5.000. Luwung, danteni wae ana warunge Mas Trembel. Murtaji bubar ngulungake kunci kontak sarta nampani KTP saka sing nyewa sepeda motore, banjur glendeh-glendeh marani warung ana sak cedhake pangkalan ojek kono. Udakara jam 4 sore, Kusman teka ngepasi karo sing nyewa sepeda motore Murtaji jedul. Niki Mas, matur nuwun. Nggih, Dek. Wangsulane Murtaji. Mas Kos, mbok ayo nyoba nyang pantai pupuh. Mbok menawa ana wong plesiran ora entuk kendaraan. Murtaji ajak-ajak Kusman menyang pupuh nyanggong penumpang. Ayo, Kusman sarujuk. Sepeda motor di starter. Banjur sekarone ngeblas menyang pantai pupuh. Sauntara ing langit Bangkulon wis ngatonake Candhi Kala. Tekan papan rekreasi wis rada sepi. Akeh kang wis padha mulih kuwatir kewengen. Welah. Lah kok amem Mas? Kari ana wong siji, loro. Aloke Murtaji karo nyawang ngiwa tengen. Nganti jam 6 luwih sithik durung ana wong mara. Ewa semono wong sakloron isih kanten ngranti ana kono. Srengenge wis angslup ana waliking gunung dipapak tekaning wengi. Lintang-lintang wis wiwit katon pating krelip. Endah banget. Dumadaan. Mas, dateng Tulungagung tiang kalih. Menapa kersa nggih? Suarane kenya loro nganyang ojeke Murtaji karo Kusman. Inggih, purun. Wangsulane Murtaji rada glagepan. Amarga dheweke nalika iku lagi nyawang endahing kahanan. Monggo Mbak, mangke selak kedalon. Murtaji nuli ngabani marang kenya ayu loro mau. Nggih, monggo. Embuh ongkose, pokoke digawa ngono wae. Mangkono batine Murtaji apa dene Kusman. Andon lakune sepeda motor rada dikebut amarga wayahe saya wengi. Wah, penumpangku iki nek tak sawang kok ayune uleng-ulengan tenan. Batine Murtaji. Nanging hatiku kok malah banjur deg-degan. Ana apa ya? Murtaji kadingaren boncengake kenya ayu, nanging rasaning jroning atine kok aneh, rada-rada giris.
Saiki malah kithoke Murtaji krasa mengkorok. Dheweke gerak refleks. Murtaji noleh memburi. Lampu sepeda motore Kang Kusman kok ora katon. Apa dheweke macet? Pikirane Murtaji wiwit ngento-ngento sing ora-ora. Dalan kang rada gronjalan wis ora dirasa, malah kepara bantere gas ditambahi, daya-daya enggal tekan Tulungagung. Isih ngliwati prapatan pisan meneh. Rada lumayan adohe, tur kiwa tengen kaya alas. Atine Murtaji ndredeg. Gegere Murtaji krasa sing diboncengi saya nyesek. Marakake nrunyam. Kenya mau ngerangkul bangkeane Murtaji, nanging priya bujangan mau malah risi. Angen-angene Murtaji ngedap. Eling kandhane kancane, yen tlatah sing arep diliwati mengko ngancik tlatah Wajak. Jarine nate ana wong diweruhi. Sakehing menungso baris nanging padha ora ngambah lemah. Wis genah yen dudu bangsane menungso. Pancen wiwit Pantai Pupuh nganti tumekaning Tulungagung rikala semana isih akeh papan kang wingit. Saka anggone ngangen-angen nganti konsentrasine nyetir keganggu. Usanane ban sepeda motore nunjang palang. Nubras-nubras nyasak wit-witan lan gegrumbulan nyebal saka dalan gedhe. Wah, kucur, gabrus. Murtaji mencelat uwal saka kendaraane. Nanging eram temenan, durung nganti kebanting menyang lemah, wis ditampani dening sawenehing pawongan. Ora liya kenya kang digoncengake mau. Murtaji slamet ora apa-apa. Wutuh. Dheweke ngucek-ngucek mripate, nyawang sing aweh pitulungan. Lho. Lah kok saiki nganggo rok putih? Kamangka mau dudu. Lah mengko gek peri. Mengko gek. Murtaji ora wani ngucap, mung dibatin wae. Kenya menganggo rok putih meh semu jiwat. Murtaji isih kelop-kelop. Dheweke sujana sapa sejatine sing lagi diadepi. Menungso apa dudu? Atine wiwit ora bisa ditata. Rasa deg-degane sansaya mburu. Kena diapusi kowe iki mau. Kenya Nyolowati nyuwara sajak ngece karo guyu mengingis. Saiki Murtaji lagi cetha nyawang sakiwa tengene alas gledekan kang sepi nyenyet. Ora katon dalan kang mau diliwati. Wah, jan cilaka tenan. Ora ilok temenan. Genio iki mau bisa tekan panggonan kaya ngene. Murtaji gagas yen dheweke diblasukake lelembut wiwit saka pupuh. Nanging Kusman apa ya kaya dheweke uga? Pitakonan mau tukul saka atine. Ora susah kowe ketun ngeterake aku
tekan panggonanku kene menungso. Kandhane kenya iku mau. Kowe tak kandhani ya, yen iki tilas panggonan sawijining kendaraan sing ajur amarga nabrak wit gedhe. Wit kuwi sing saiki kok enggo sendenan kuwi, Mas. Ora sronto, Murtaji noleh menyang wit sing disendeni. Katon ana getih dleweran karo ing sandinge ana sawijining kenya sesambat karo nyekeli sirahe kang ajur gudras getih. Aku tulung ngono, Mas. Ora ndadak iki. Sakala Murtaji menyat mlayu, karepe oncat saka papan kono. Nanging gubras gabrus, wawayangan wong wadon sirai gudras getih mau pijer ngadang lakune. Saka anggone wedi sarta gregelan, Usana ora ngawasi apa kang ana ngarepane. Banjur bruk, Murtaji nubruk grumbul. Esuke nalika srengenge mlethek, Murtaji jebul wis ana omahe wong padesan cedhak alas. Sampeyan kula panggih gemletak wonten grumbul kidul mriko, Mas. Kula badhe pados kajeng. Kandhane sing aweh pitulungan. Sampeyan sampun kuatos. Kendaraane sampeyan kula sendhekaken wonten Gandok. Murtaji lagi eling yen sewengi diblasukake demit. Gara-gara penumpange ojek kenya ayu jebul lelembut. Ya muga-muga ora ngalami meneh karo melus dodo dheweke delok-delok. Cutel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.